wae. Regane kancaku sedilo ngono lho, modulan. Ya wes, awas keperluan karo inem. Ora modulan ngene tewangku lho sedilo. Ora untuk inem. Iko kok guyu-guyu dhewe. Perlu tak pantau iki. Kacau iki ngerti. Kajian ngerindi ngono tera ana-ana. Halo. Sido Tara. Iya Mas Sido. Tempat biasanya ya. Iya. Siap. Oke. Apa lu aku? Akhir-akhir iki kok lunga terus dolanan HP terus ono apa iki ya. Iya deh, wis bar tau urung kerjane iku. Ya Pak arep hari iki aku teneri. Halo, ki Nandi. Aku semakin lho, jadi cepet rene. Kaya ini mucah. Wah. Anjen ini nang ini. Kang Jiat. Kuwi ku suwi kondi ta? Nah, ini barat, kondalan mau los meneh bab. Urung mantar. Iya sih. Saiki mantan ku malahan tak twelpone. Halo. Kenapa, Kang? Oke, mantan. Ah, Rupiah ki ndi? Iki lho bojomu berduaan. Tenan ta ora? Ning bisa iki. Kok gunane iki lho. Netherland KW. Wes kan tak paranane. Let's go, let's jalan-jalan. Corona. Wes ya. Wes tara-tara. Ora ana corona iki. Wis aman. Kacau iki ya. Iya ki Mas, iki piye? Wes tak. Oh, ngene caramu. Wes ra kuat aku, Mas. Tak jelasno. Tak jelasno.
selalu kau lukai. Tak ada lagi yang bisa ku lakukan tanpamu. Ku hanya bisa mengatakan apa yang ku rasa.